dongaku tekan tuwo nganti sing bisa kenyowo kang mas aku percaya koe ra gampang kena kudo bebarengan joko ati ojo ngasih ngelarani yo mung siji yo mung kowe tekan mati. Tak pasrah ke kafe karo Gusti utane sore sing tadi saksi naliko kafe iki tak lakoni ikhlas ati mugi Gusti maringi dalan sing tak pingini hati siji tekan Dehan Audio, thank you.